Balura saha para tamu, cara jaman rumiyin Mas Tani ngaten menika ndelok manten. Ning niki ndelok manten tenan. Mangke full. Acarane namung singkat ringkes Balura. Ning nek rada dawa nggih penutup surat, harap maklum ngeten nggih. Nyun pangapunten. Langen beksan tari gambyong mari kangen. Oh. Adat iki bukaane pembacaan ayat suci kok gambyong sik nggih mangke. Gandeng dawuh saking Kang Hamengku Gati ngaten kula namung nderekaken. Nyadung duka ingkang kathah para tamu. Nggih, yo Mas. Ayo iki ngendi iki? Golek nggon dhewe-dhewe lho. Sing penting aja cedhak tukang syuting. Mergo keri-keri niki rada mbebayani tukang syuting niki. Nggih. Manuhara barang rawani nyedak rene mah mergo wedi karo le nyuting. Biyen tau duwe anak siji Mas karo iki. Nek karo sing ngendang kuwi ra ono ndase dhisik. Cilik kaya katen bat. Moga Mas, JMS.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.